Jebel prajurit Pajang Ringkih. Ing atase aku mlebu saka rega nganti tumeka ning patunggane jeng sultan ora ana sing ngerti. Bakal kasembadan sediaku. Loh. Nanging yo gene. Patunggon apike kaya ngono ora kanggo sare. Sarene ana ngendi? Loh. Sajake jeng sultan ngesis iki. Ora sare ana patunggone malah sare ning njaba yo. Hei. Wong-wong Pajang. Aja alok kowe kelangan Ratu Gustimu. Ratu Gustimu tak pateni. Aduh. Aturi uning orang. Menika Bromo Curah ingkang nyujanani. Kula waspadakake awet saking regol. Ampun. Ampun dipejai. Matur patenggen Bromo Sultan. Sareh. Sareh Danang. Aja grusa-grusu. Dimenter waca luwih dhisik sapa iki? Cetha menika menawi Duratmoko ingkang badhe mejahi Bromo Sultan. Pusaka mungkin sarungke lho dhisik. Aku aja dibantu. Aja dibantu. Aja mbok mati iki. Dibantu wae, dibantu. Ampun. Aduh. Aja mbok dhisik. Aja kasar-kasar. Dirangkake dhisik. Manut. Rangkakno dhisik. Ah, judiran. Sembranan. Cedhane iki mau piye Danang Sutawijaya? Nggih. Kula waspadakaken wit saking regol. Badhe matosi patenggen Rama Sultan. Lajeng kula pancing dugi patenggen kula Rama. Kula damel sarung kula kemuli. Lah menika pranyata guling menika dipun jajah kinten Rama Sultan. Nyoto wasis. Kulo nyuwun lilah Rama Sultan menawi leleteking jagat menika badhe kulo untir gulunipun. Amus, amus aja to. Mengko dhisik to. Wis wis dicul. Dalem aja deg sura kaya. Saose kok bondo ora perlu kok ajak kaya ngono kuwi. Mundur. Rama Curah. Saiki aku bakal takon kelawan kowe. Sayektine kowe kuwi sapa kumawani manjing ana ing tilampah gulingan ingsun lan kowe kepengin bakal nyidra yuswane ingsun. Kowe sapa lan saka pakone sapa? Kula Rangkat. Rangkat. Kula Rangkat, Kanjeng Sultan. Yo jenengmu Rangkat. Banjur pitakonku kowe dikongkon sapa? Mboten wonten ingkang ngengken. Menika pekajeng kula piyambak. Pikajeng kula piyambak. Aja dora kowe. Saestu. Pikajeng kula piyambak, Jeng Sultan. Kakang Sun Bertani. Kula wonten timbalan ing dawuh. Tulung pusaka menika mangloos. Ini ngestaken dawuh.
Kanjeng Sultan. Kados pundi? Menawi ningali dapuring keris punika Kyai Brongot Setan Koper. Monggo pelaturnya. Brongot Setan Koper. Yen ngono sing duwe penangsang iki. Penangsang. Penangsang. Kakang penangsang, kakang penangsang. Nyoto letek bebudenmu. Nganti tegel mateni terah Demak Bintoro. Sinuwun. Penangsang, penangsang. Mboten namung kandhek dumugi semanten. Kula pitados menika prastawa menika tamtu wonten sambetipun kalian pejahipun ingkang raka Sunan Hadiri lan Sunan Perwoto ing Demak. Nuninggih Kanjeng Sultan. Tartamtu sedanipun Kanjeng Sunan Prawoto soho Kanjeng Sunan Hadiri nggih awit trekahipun haryo penangsang Kanjeng Sultan. Pramocara. Jenengmu mau sapa? Kula Soreng Rangkat. Soreng Rangkat. Nggih. Saiki Mura Gage. Blokowo, kowe sing wis merjaya Kakang Sunan Perwoto apa dene Kakang Sunan Hadiri? Mboten, mboten sanes kula kok. Mboten. Sanes kula. Kowe blokowo wae. Dimen kowe bisa slamet uripmu, blokowo wae kowe. Saestu sanes kula. Cek ngaku timbang kerisku nigas jangkamu. Mboten kula kok. Rangkat. Coba. Hai. Sawangan kae. Sing sumampir ana ngwit kae. Tali sak mono gedene kae sing bakal gantung gulumu. Aduh. Kula mertobat sinuwun. Kula mertobat jeng Sultan. Kula nyuwun gesang. Kula menika tiyang alit pados sandang tedha kangge keluarga kula. Kula nyuwun gesang, kula mertobat. Yen kowe kepengin urip, ngakuwa sapa kowe? Iya, Kakek. Ngakuwa kowe. Nggih. Ngestakaken dawuh. Kula badhe bloko, Jeng Sultan. Kakek bloko. Ingkang mejahi Sunan ing Demak lan Sunan ing Jepara menika kanca ruang kula. Kancamu. Nggih. Soreng Rangkut lan Soreng Pati, Jeng Sultan. Tadi tutu kowe nang sore Rangkut, Soreng Pati. Nggih, kula tak mantuk nggih, niki diujari to. Sik. Danang wis rampung perkara. Oh, Romo. Uculono bantane nggih. Wis aja kuwatir, ana pun Romo. Ah. Duh, lara kan. Wah. Mun kula tak wangsul nggih. Engko dhisik. Soreng Rangkat. Kula pun bloko lho. Iya. Ingsun nedha nrimo marang kowe lan ingsun ngaturake panuwun marang kowe kang tanpa upama. Jararan Soreng Rangkat terus bisa nyuwak pepeteng kang tumatya ning praja Demak Bintoro. Saiku wis cetha welo-welo sapa sing merjaya kadang-kadangku. Malah kepara aku ngaturake panuwun. Bakal tak wali paukunan, paukumanmu. Malah kepara kowe bakal tak weni bebungah. Bebungah. Bebungah kados pundi? Iki kalung Mas Barlian iki tak paringake marang kowe Soreng Rangkat. Loh, Rangkat. Menika saestu menika? Iya. Menika saestu. Tenan jare. Wah, Sultan Adiwijaya. Matur nuwun. Wah, kula mboten sios pejah menika. Nanging aku matur bakal nyuwun tulung marang. Ngaten. Jebul geseh. Geseh kali ucap-ucape tiang-tiang yang Jepang mereka. Geseh apa-apa? Jeng Sultan Hadiwijaya menika tiangipun dak sio. Wah, jebul mboten malah sapa? Tiang-tiang Jepang. Jebul penjaran mereka berbudi bawa leksana. Kula dongaaken langgeng anggenipun ngasto Jeng Sultan. Iya. Ngasto yang mriki. Amin. Syukur. Gini, Rangkat. Iki, kula. Sause mangkono aku bakal minta tulung marang kowe. Balekno, Kiai Brongot Setan Koper iki marang sing kagungan. Ya kuwi Kakang Mas Haryo Penangsang.
Gelem to? Agen ah, purun, purun kula. Bagus. Yen ngono moro kita tampan ono. Nggih. Sing ati-ati. Yen ngaten nunten kula nyuwun pamit. Nyuwun pamit Jeng Sultan. Yo, sing ati-ati. Suki aku. Yo aja dengarkan koyo ngono. Wis Kakang Juru, mongso borong. Dipun rantos katus pun dilampan saat singgih pun. Estakan dawu, estakan dawu. Estakan dawu, Rob.